Nok Heli sing ana ning Taiwan, Bunda Nizar sing ana ning di Taiwan, Umi Kenzo areng di mana, Bunda Ratna, Bunda Ratna asik Bos Caslam yang punya Korea ahe.
Goyang dulu, goyang dulu. Orang nok desi endi rong nok desi endi Bos Endang, Jo. Kakang singgah.
Aku ternodai. Bong, ulah 2000. Aku ternodai.